Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa amarna bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul allam wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syafi'ina yawmaz ziham wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi ma damatil layali wal ayyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Janabal kurama masyayikhunal a'izza wa ulama'anal ajilla ingkang minulya para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan lan ingkang dipun sepuhaken, ingkang kula takzimi, ingkang tansah winantu ing pahormatan pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati Bapak Camat beserta seluruh jajaran Muspika, Bapak Kapolsek dan anggota yang hadir yang saya hormati, Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat desa, ugi tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, pengurus pengajian rutin malam Ahad Paing, tapi niki pas mboten malam Ahad Paing, biasanipun malam Ahad Paing nggih. Lah niki kok mboten malam Ahad Paing? Oh, menyesuaikan jadwale kiyaine. Saben malam Ahad Paing sing rawuh nggih kados ngaten kathahe. Pret. Iki toko semene akeh rak mergo sing ngaji Anwar Zahid to. Ingkang kula hormati kanca-kanca panitia, kanca-kanca remaja yang saya cintai, yang saya banggakan, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula, sedaya jamaah ingkang sanget kula tresnani, kula dongaaken sedaya ingkang nderekaken ngaji dalu menika tansah pinaringan rahmat, hidayah, maunah, maghfirah, barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Sesuai dengan acara dalu menika ngaji rutin sekaligus halal bil halal, langkung rumiyin dalem ngaturaken untayan doa, taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulina wal ghanimin, kullu amin wa antum bi khairin, amin Allahumma amin. Setelah 1 bulan
kita sama-sama menjalani tarbiyah, pendidikan dan pelatihan dalam madrasah Ramadan, bulan yang secara harfiah bermakna pembakaran dosa, ngobong dosa-dosane kula panjenengan. Yen dawuhe Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, seluruh dosa-dosa kula panjenengan di ngapura Gusti Allah kobong nganti telas. Diambil dari kata romdo yang berarti panas yang membara, panas yang membakar, dijadikan nama bulan Ramadan, membakar dosa, ngobong dosa. Mila para sepuh ingkang sami winasis, biasane riyen menjelang bulan Ramadan atau di akhir bulan Ramadan itu rame-rame bikin obor. Tapi bukan obor rakyat. Ini obor yang dalam bahasa Inggrisnya disebut the oncor. Oncor nopo colok cara mriki? Oncor biasanya dibuat dari gombal mukio yang diembel-embel terus disujeni, dicelupkan ke lengok gas, terus dincep-encepkan ten gawange omah. Mangke menjelang maghrib disumet. Niki lek tiyang seposian ditangleti putrane mboten saged njawab, leh njawab diawur. Mak nyapo kadek nyumet oncor barang. Mbahmu sing wis mati iki arep mulih. Mengko ndak petengen ra weruh dalane. Mula disumeti oncor. Sebenarnya bukan itu Bapak Ibu jamaah sekalian. Itu filosofinya mengingatkan kepada masyarakat bahwa Ramadan itu bulan yang membakar dosa-dosa kita sampai habis, sebagaimana dilambangkan dengan ini the oncor, gombal mukio yang dibakar api sampai entek dadi latu. Nek kula jenengan ngisi Ramadan niku leres, bener, optimal, maksimal ibadahe, siang dan malam harinya benar-benar kita maksimalkan ibadah kita, maka seluruh dosa-dosa kita habis terbakar. Lah sakniki oncor niku pun mboten pati usum Pak Camat, sakniki ganti the mercon. Niku nggih meh sami, wong dilarang kalih kepolisian nggih pancet ana mawon. Niku asale mercon niku lak wutuh terus disumet sleredor, hancur berkeping-keping, entek. Dosae asale akeh disumet entek. Lak ngoten sih mercon niku. Asale wutuh terus disumet sleredor. Nyapo kaget. Namanya mercon di mana-mana ya mengagetkan. Masa ono mercon kok sleret ngek, mercon apa? Nah, lepas Ramadan ngaten menika, satu pertanyaan besar untuk masing-masing kita adalah berapa hasil yang kita raih selama mengikuti pendidikan dalam madrasah Ramadan kala wingi. Kula panjenengan yen sekolah ten wulan Ramadan wingi niku pikantuk hasil sak pira? Dalam bahasa yang mudah difahami, kira-kira sekolah Ramadan yang kita jalani kemarin niku kula panjenengan termasuk jumlahe orang-orang yang gagal napa lulus. Umpami niki kula tanglete ten jamaah sedaya sing rawuh ten mriki, kala wingi madrasah Ramadane jenengan gagal napa lulus? Lulus napa gagal? Gagal napa lulus? Pede banget. Oke, kalau panjenengan ngaku lulus nggih pareng-pareng mawon. Cuma tiang lulus niku mesti wonten tandane. Kalau memang Ramadane lulus, maka ba'dane Ramadan niki ada peningkatan ibadah baik secara kuantitas maupun secara kualitas. Kalau wingi bulan Ramadan dilatih, dididik untuk rajin baca Al-Qur'an. Buktinya saben malam ikut ngaji tadarusan, saben dalu ndelek maos Quran, saben dalu tadarusan. Menawi Ramadane lulus, senaosa Ramadan sudah lewat, tadarusan Al-Qur'ane terus mboten ngangge prei. Terus pundi ten kene kampung napa niki? Pojok mriki masjid langgar musala yen dalu tadarusane Al-Qur'an terus napa prei? Berarti lulus napa gagal? Ngeyel.
Oh, leten daerah kula mriku malah dilokke. Ana langgar kok khataman Al-Qur'an ngoten malah dilokke. Kae langgar ndi wis ora poso kok sik darusan ae ra roh wayah ngono. Tapi kula yakin ningali wajah-wajahe sing rawuh terutama bapak-bapak emas-emas, meskipun Ramadan sudah berlalu saben dinten paling boten sik angsal sekawan jus. Alhamdulillah. Jus melon, jus apel, jus mangga, jus alpukat. Kemarin kita dilatih untuk dadi wong sing ahli qiyamul lail. Buktinya setiap dalu ndereke salat tarawih 20 rakaat ditambah witirnya 3 rakaat. Sik gak trimo bapak-bapak niku yen dalu sik imbuh tahajud melih lah ngoten Pak nggih. Preketek. Wong nek ahli qiyamul lail ku wajahnya mencorong ora burek-burek kaya wajahmu ngono. Lho menawi Ramadane lulus ngantos sak mangken dan seterusnya qiyamul lail ndak ada henti. Salah satu ciri orang-orang solih, orang-orang yang dicintai Allah itu adalah istiqamah qiyamul lailnya. Lah nyapa sakniki kok mboten ngoten. Kemarin 1 bulan Ramadan rutin derek ke witir, Ramadan berlalu witire kenter. Nggih mungkin kemarin tarawih dan witir sing dilampahi mboten mutu, mboten kualitas. Penyakite kula panjenengan yen salat tarawih witir niku lak ming mburu cepete to nggih. Ngono ngelokke wong Muhammadiyah. Apa wong Muhammadiyah salat tarawih setahun sepisane mek 8 ra niat. Kono 8 tapi suwe. Panjenengan 20 tapi cepete kaya nggodak maling ngono. Grutuk. Mriko meng 8 ning tumakninae direksa, rukun-rukune leh nglampahi kanthi dangu, kualitase sae. Lah panjenengan kalih dosa tapi gerudukan ngoten niku salatu jami'ah la ilaha illallah Allahumma shalli Muhammad alaih. Lah wong bocah-bocah nom-noman niku lek tarawih mesti golek imam sing kecepatane 400 km per jam. Apa nih imame leket lemot suwi ora payu. Imame yo setel, kuwatir gak uman penumpang leh ngimami Masya Allah bantere. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar entul-entul jenis-jenis tulik-tulik gobek-gobek mencolot. Salam Muhammad alaih. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar entul-entul jenis-jenis tulik-tulik gobek-gobek mencolot nah. Salam Muhammad alaih. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar entul-entul jenis-jenis tulik-tulik gobek-gobek mencolot. Kula niku rak mikir lah wong-wong jane maca piye, jane maca apa to salate kuwi kok iso entul-entul jendhe-jendhe duli-guli gobek-gobek mencolot sing diwaca apa. Lah wong rukuk mawon niku mestine rak maca subhana rabbiyal azim wa bihamdih kaping 3. Kula prakteke mangke sak pira suwene cobi. Allahu akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdih subhana rabbiyal azim wa bihamdih subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Lek saged ditambah subhanakallahumma rabbana wa hamdika Allahumma ighfirli. Iki wis paling cepet nembe sami Allahu liman hamidah. Lah nek entul-entul jendhe-jendhe tuli-guli gobek-gobek niku sing diwaca apa? Paling matur ngadeg rukuk niku nembe Allahu akbar sup jentit. Lah wong rukuk kok meng maca donga sup niku. Ngomantur nek tidal sujud yo njungkel Allahu akbar sup jentit. Lah rukuk maca sup, sujud meng maca sup niku sing ditiru Imam sinten? Imam Samudra ya wis modar. Nggih mergi mboten kualitas niku. Mila akhire nggih syukur leh nglampahi salat tarawih. Pun mboten bahas sing gagal-gagal, kula sering nggambarke sakderenge Ramadan niku wulan-wulan uler, nggih awon elek ngrusak. Mlebet Ramadan lak nawaitul ngentunga lillahi taala. Dados entung, mengkari gela-gelo entung dilor ndikidul, entung dilor ndikidul. Niku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Pun medal keng entung kedahipun dados kupu, lambang keindahan, apik, manfaati. Lah pertanyaane, wong pojok mriki wingi ngentung sak wulan Ramadan, sak menika pun medal saking Ramadan dados kupu napa dados codot?
nek lulus Ramadane pasti kula panjenengan pikantuk penghargaan saking Allah yang berupa Idul Fitri, kembali kepada fitrah. Saking menika kula badhe maos syair, mangke panjenengan bales kula kanthi sareng-sareng maos sholawat burdah. Huwal Habib Maulaya Shol ya Rabbi bil Mustafa kalih ya Arhamar Rahimin. Pun ngaji rutine wis 4 tahun, kula yakin sedaya pun saged, sedaya mesti hafal. Nah sing mboten saged nggih mboten napa-napa, pokoke nderek mangap-mangap ngoten mawon nggih. Ya kersane pantes no Bu, liyane nderek muni mosok badhe mingkem piyambak lah mboten pantes. Sing mboten saged menyesuaikan nggih mangke nderek ngeten mawon. Lagune pun biasa mawon. Kados sing biasane kula waos ngoten nika. Wal habibul ladzi. Ngoten nggih. Yen kula barengi timbang mek mangap-mangap tok. Ora usah ditabuhi. Aku kepengin weruh lambene wong-wong niku. Al-Qabil gara-gara arep ditabuhi niku. Al-Qabil ala nafsi wastakmil fa'anta birruh la bil jismi Nggak sareng huwal habib maulaya shol ya Rabbi bil Mustafa kalih ya Arhamar Rahimin. Latine sing boten saged ngobahke lambe mangap-mangap kaya apa. Huwal habibul ladzi, ayo to yang yuk. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Ayo huwal habib baleni. Huwal habibul ladzi turja likulli hawlin minal ahwali muqtahimi. Ayo maulaya maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ayo huwal habib bareng.
huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Ayo ya Rabbi bil Mustafa, ya Rabbi balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ayo huwal habib, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Ayo ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Banter, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Huwal habib terakhir, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Allahumma salli ala Muhammad. Ngeten niki termasuk titik asimilasi nilai. Kula matur asimilasi ngoten niku ibu-ibu paham mboten? Nggih, tunggale sisi barang niku. Metode dari para pejuang agama di Nusantara ini dalam mensyiarkan Islam, kalau di tanah Jawi nggih para wali leh nyebarke agami niku caranipun sae. Merangkul bukan memukul, mengajak bukan mengejek. Pakai sentuhan-sentuhan halus, tidak pakai kekerasan, tidak pakai konflik, mboten gawe gontok-gontokan, poyok-poyokan, mboten. Maka ndak ada sejarahnya Islam radikal masuk di Indonesia. Dulur-dulur ngemutke niki sing nembe panas-panase, nembe rame-ramene wonten aliran namine ISIS tapi sumuk. Jenengan mboten usah kathik kengguh terpengaruh model ngoten-ngoten nika mboten jihad nameng kendat. Masuknya Islam di Nusantara ini lewat proses akulturasi budaya. Ya ora ngerti meneh. Anjen ngomongi wong gak pati cerdas ya rada angel ya. Akulturasi nggih tunggal literasi barang niku to, Bu. Ngeten. Apa yang menjadi hobi masyarakat kala itu, yang menjadi kesenangan masyarakat, tidak dilawan, tidak ditentang, akan tetapi ditutkan. Ditutkan ki? Ya ditutkan. Contoh, masyarakat Jawa senengane wayangan, nggih mboten? Ngoten niku para wali mboten menentang wayang, mboten, derek wayangan. Peresmian Masjid Agung Demak Bintoro niku nanggep wayang.
dalange njeng Sunan Kalijaga. Lah mangke ten lakon-lakone wayang itu diisi ajaran-ajaran agama. Diangen-angen kalih wong Jawa. Kok masuk, matuk, gatuk, cocok, cok, galicok, galigacok. Cocok. Akhirnya masuk agama dirasuk, iman ihsan melebu, mantep, mancep, menep, tetep agamane ngoyot, cemokot. Kok cemokot bareng? Tak tergoyahkan. Carane ngoten. Wong Jawa senengane gending-gending. Para wali menciptakan gending dalam mensyiarkan agama. Mila ngantos semangkin jenengan tasih sami apal gending-gending sing karyanipun para wali niku wonten judule ilir. Niku isine ajaran agami. Mangke dibarengi zikir selawatan didamel rengeng-rengeng ngaten niki. Wong Jawa seneng dijak rengeng-rengeng diangen-angen, wah matuk gatuk akhirnya agama dirasuk. Ndamel gending melih judule cublek suweng. Niku isine nggih ajaran agami. Dikei zikir selawatan gawe rengeng-rengeng terus dironce-ronce diuraikan isi kandungane filosofi agami diterima kalih tiyang Jawi gelem mlebu Islam. Ndamel gending melih sluku-sluku bathok. Niku isine ajaran tauhid. Ajaran tentang keimanan. Kok dironce-ronce dibarengi zikir selawatan gawe rengeng-rengeng mbah-mbahe awak dhewe lak do seneng agamane dirasuk. Ndamel gending melih judule turi-turi putih. Niku ngelingke kematian, ngelingke dina akhir. Nah kok dironce-ronce artine ngene diajarke, diwulangke, dibarengi zikir selawatan gawe rengeng-rengeng sehingga agama bisa dimasuk. Karena metode penyampaiannya bagus, carane nyebarke agama niku sae, mboten ngangge kekerasan, tapi lewat silaturahim, lewat pernikahan, lewat perdagangan, sehingga masyarakat sing dijak mlebet Islam niku do seneng guyub, rukun, tentrem, bersatu, mboten ngangge congkrah, mboten ngangge poyok-poyokan. Makanya desamu ki lek kepengin masyarakate mboten congkrah, mboten geger, isok bersatu, guyub, rukun, tentrem. Ngono ku lek ngundang kiai aja sembarangan, aja angger. Nek iso kiai sing model ngene iki. Loh. Model ngene iki model sing tak ceritake, modele para wali, kebijakane para wali. Ngono lho, Bro. Kula lak namung matur model ngene iki to, mboten model Anwar Zahid. Sinten sing matur model Anwar Zahid? Kemenye. Anwar Zahid mboten kiai, mboten. Namung Pak Yai mawon. Nek wis numpak terus ngrayai. Dadi lah numpak kursi niki gak yo ngrayai, numpak sepeda, numpak awet ngrayai. Carane niku sae. Lho sing purun damel metodene para wali ngantos semengkin anak putune niku ya do seneng zikir, sregep selawatan kados sing ten wingking kula niki. Selawatan kalih do ngeplaki terbang to iki mau. Lho, ngeten niki ana sing ngelokke saiki jarene bid'ah mergo gak gelem nganggo metodene para wali. Sekarang banyak yang mengatakan yang sholawat itu bid'ah, yang merengeti maulid bid'ah, sembarang bid'ah. Nyapo sholawatan di kadek nganggo ngeplaki terbang barang bid'ah. Jawaban bro, timbang ngeplaki ndasmu wis ngono. Sakniki ngono. Kakean pitakonan, kula sering kadang ditangleti. Apa iku dasare wong wis mati kadek dikirimi donga apa ya tekan? Ya tekan. Kok umpami ndongake tiyang sing pun mati niku mboten tekan, mayit mboten usah disolati. Wong nyolati mayit niku tujuane lak ndongake, njalukke ngapura. Mantun takbir ketiga niku sing diwaos pripun? Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah mugi panjenengan paringi pangapura piyambake, mugi panjenengan paringi rahmat kawelasan dateng piyambake. Niku sing didongake tesih urip napa sampun mati? Sampun mati. Lah ya berarti tekan wong sing perintah Kanjeng Nabi. Lah nek umpama ndongake wong mati mboten tekan niku mayit mboten usah disolati, Pak. Glundungke ngono wae. Paham nggih? Nyatane dados rukun ten gene khutbah Jumat niku wajib wonten ndongake tiyang mukmin. Niku lek mboten diwaos khutbahe mboten sah. Ten akhir khutbah niku lak wonten. Biasanya diwaos di akhir khutbah kedua. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum
wal amwat. Ya Allah mugi panjenengan paringi pangapura dosanipun tiyang mukmin jaler lan tiyang mukmin estri, dosanipun sedaya tiyang Islam jaler lan sedaya tiyang Islam estri, al ahyai ingkang tasik sami urip, wal amwati lan ingkang sampun sami mati. Ya ndongake sing urip, ya ndongake sing wis mati. Lak ngoten nggih. Nggih apa ora tau melu Jumatan, melu nggih. Kadang budal Jumatan wayah khutbah yo ngantuk. Ana sing takon melih, lah nek ngoten niku kirim donga nyelameti 3 dinane 7 dinane niku dasare napa? Nggih mboten usah dasar. Wong hitungane dina kok ditakokke dasare. Apa dasare 3 dina? Apa dasare 7 dina? Ya padha karo apa dasare dina Rebo? Apa dasare dina Senin? Lho sing dadi masalah ki 3 dinane kematian sampeyan nyapo, 7 dinane kematian sampeyan nglakoni apa? Iku masalahe. Nah 3 dinane 7 dinane lek sampeyan misuh terus gak ya dosa. Wayah 7 dinane kok mendem berjamaah. Gak ya dosa. Wayah 7 dinane bantingi kertuni. Balak pentol. Gak ya dosa. Tapi nek 3 dinane 7 dinane sampeyan muni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mosok muni ngono gak entuk. Lah nek muni ngono gak oleh terus kon muni piye? Niku ya apik-apike unen to, apik-apike bacaan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Apik-apike bacaan. Ana sing tekok meleh nyelameti 7 dinane wong tua tapi mboten pas 7 dinane mergo mboten gadah duit pripun? Ya enteni 9 dinane. 9 dina dereng saged ya enteni 14 dina. Lah nek 40 wong tua tapi mboten pas 40e dereng gadah biaya pripun? Enteni 57. Swidak 6 ya kena. Duh, sampean ki nyelameti dina apa nyelameti wong tua? Lah nek sampean nyelameti 7 dina ya paske 7 dina sing mbok selameti dina. Lah nek sampean nyelameti wong tua, prasa kula senajan mboten pas 7 dina, mboten pas 40 dina, nggih kenek-kenek mawon. Ngono ku ya ana sing gak setuju. Ya kudu 7 dina, ya kudu 40 dina. Sing ngudukno niku lho sapa? Kiai NU sak donya nggih mboten enten sing ngarani kudu 7 dina, kudu 40 dina. Mboten, mboten kudu. Tak aturi melih niki penting rungokke. Nyelameti wong tua ngangge duit utangan hukume pripun? Iki penting soalnya penggaweanmu tukang utang. Jawab. Nyelameti wong tua ngangge duit utangan niku hukume wajib. Pertama jelas wajib nyaur. Lho umpama ditakokke dasare napa kok wajib? Mboten usah dasar. Nah wong uripmu yang mengandung utangan kok. Getihmu mengandung utangan, dagingmu mengandung utangan. Wong tuamu ngramut sampeyan mulai alit ngantos sak mangkin niku dipikir gak nganggo duit utangan barang to. Ya utang kok takoni sing saiki tesih sugeng niku. Lak nganggo utang barang. Lho saiki giliran sampeyan sing ngramut wong tua nyelameti ndongake wong tua katik takon piye hukume nganggo duit utangan. Ya wajib. Wong utang-utang nek oleh ya lumayan, saiki golek utangan ya repot lek gak ninggal BPKB. Misal niki niku aneh-aneh. Apa itu? Kula nate pas ten Mekah niku lak wonten jamaah haji niku wayah tawaf sunnah niku beto sorban, terus sorbane diusep-usep ten gene watune Ka'bah niku. Duki pondokan niku ditangletne. Mas, lah nyeluk kula kan Mas ngoten. Ngusep-usep sorban ten gene Ka'bah niku musyrik napa mboten? Ya tak jawab, mboten. Lah kok mboten? Mulai kapan ana musyrik usep-usep ngono? Mosok usep-usep sorban nang gone Ka'bah kok musyrik? Saman tahu krungu ana kiai ngaji, musyrik adalah usep-usep. Ha nek usep-usep sorban nang gone Ka'bah musyrik, usep-usep bojo barang ya musyrik.
Ngusep-usep duit barang niku ya musyrik. Ana meneng, itu apa itu? Ngedeke warung arep dinggeni katik lemahnya dibacakan ayat Quran, itu musyrik itu. Ya enggak. Nah lemah kok diwacake ayat Quran apa gak musyrik lho? Api-apike lemah iku diwacake ayat Quran, elek-eleke lemah iku dipisui. Nah ya wis apik to, badhe ngedeke warung para bapak, para sederek, warung niki badhe dinggeni mugi-mugi pikantuk berkah, monggo sareng-sareng kita waosaken suratul Fatihah, Al-Fatihah. Lah apik to. Mosok badhe ngedeki warung, badhe ndamel ngenggeni warung kok. Saudara-saudara sekalian, sebelum warung ini ditempati, mari sama-sama kita misuh ping 1000. Ini wong Wahabi ono sing aneh-aneh meleh. Lek ketinggal santri-santrine wong NU ngeten iki nggih. Lek ketemu kiyaine lak sami nyucuk tangan nggih. Sami ngambung tangan. Mereka mengatakan itu musyrik, itu bid'ah. Kata mereka tidak boleh mengambung tangan kiai. Mereka begitu, tidak boleh mengambung tangan kiai. Kula pas ten Mekah dan Medina niku lak kathah ulama-ulama Wahabi mantun ngaji ngadeg. Lho santri sing diwulangi niku nggih melu ngadeg, terus kiyaine niku dirangkul diambungi bon-bonane. Aku yo mencep, jare ngambung tangan gak oleh. Lho kok malah nyucup bon-bonan aku. Nek ngambung tangan gak oleh kok nyucup bon-bonan oleh. Apa bedane tangan karo bon-bonan? Wong tangan ki awak, bon-bonan yo awak. Makane nek cara kula yo termasuk kiai-kiai NU sak donya, ngambung tangane kiai boleh ndak? Boleh. Yang tidak boleh iku nek mbok emplok. Lho mergo metodene sae ngeten iki. Pun kula baleni melih, rungokke. Wong Jawa ku senengane tembang-tembang. Ben sregep zikir, sregep sholawat. Yo dijak zikir sholawat sing versi tembang. Akhirnya seneng dilagokke rengeng-rengeng ngeten iki. Lah nek ana ngene iki yo termasuk apa iki jenenge iki? Orjen apa keyboard? Ya ana sing ngarani haram. Nek kula nggih mboten wong. Utik-utik pentil kok haram. Iki penggaweanmu lak terima utik-utik pentil ngono. Lah utik-utike dibarengi sholawatan ngono. Cuk gampang-gampang haram zaman saiki. Lha iki apa iki jenenge gak pentil sing mbok utik-utik. Lho ngono kuwi. Lah mergo wong Jawa senengane tembang, ya ben sregep zikir sholawatan dikei sholawat versi tembang. Mula wonten sholawat versi tembang caping gunung. Ayo njajal waca terus sampean sauti sing semangat. Lek sampean semangat kula nggih semangat, tapi lek jenengan loyo kula nggih loyo. Ngajine sekedap mawon terus kula tinggal karek sampean. Aku kan tergantung kamu. Jajal wonten niku versi caping gunung. Di zaman njur kelingan. Lah, iku mangke ditibake sholawate ya Rabbi bil Mustafa. Pas. Ayo Bu cobi ya Rabbi bil Mustafa ndamel lagu caping gunung Bu, sareng diwaca timbang do ngrasani kiyaine. Nah, aku ngerti dirasani sebelah kono. Rupane kok gak padha karo no kaset-kaset kae ya. No kaset kae kok ireng proso kulek ngene iki kok ketok rodok ganteng. Ayo sampean ngrasani ngono to. Iyai mbok rasani mesti ngerti. Oh, roh ae. Ayo jajal sayang, tak jak ya Rabbi bil Mustafa lagune caping gunung. Bro, ndak usah pentile, ra usah ditutuki, Bro. Aku pengen roh lambene wong-wong niki. Cobi. Ya Rabbi bil nggih. Baling maqasidana. Wes semono wae wong conto mawon, ora usah ditutukne mundak ngentekke waktu, soalnya iki wis wengi aku arep pindah. Nah, ana meneh sholawat
versi perahu layar. Ya Nabi salam alik niku didamel lagu perahu layar. Beb Lutfi sing ngarang. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika. Ayo coba sareng go. Perahu layar go. Ya Nabi. Sek. Nyapa suarane kadek dimpet bareng. Dibrolke. Napa kuwatir untune mrotoli? Kuwatiri late ucul? Mboten kira mrotoli. Dibrolke mawon, maca selawat suarane dimpet malah awon dadine kan. Ya Nabi salam, gak ketepaan brotol kok mburi pret-pretit mesake tanggane. Ayo coba ya Nabi salam alaik lagune perahu layar dados. Ya Nabi salam laika, ya Rasul salam salam naik ngoten hang liya numpak ing dina Minggu. Wong pojok dilawan nanti bae yo ledek kabeh. Duh, ibu-ibu umpami kok remen kalih lagu qasidah, pareng mboten ndamel lagu qasidah selawatane. Nggih pareng, sing penting lagune cocok kalih nada selawate. Sae terus penggalan kalimahe sing dilagokke mboten ngrubah makna. Mboten napa-napa. Umpami nggih ya Rasulullah salamun alaik niku dilagokke pengantin baru. Nggih Dena Sidarian niku lho. Sungguh senangnya pengantin baru. Ayo Bu sareng, yuk. Lho kok sungguh? Ya Rasulullah kok sungguh? Nadane niku sholawate ya Rasulullah. Nggo. Ya Rasulullah alaik teroret wadara. Wes semono wae wong contoh mboten usah diteruske mundak ngentekke waktu soal iki wis wengi aku arep pindah. Nah, ada yang sukanya lagu Melayu, boleh ndak kalau pakai lagu Melayu? Boleh, yang penting itu tadi lagunya cocok nadane kalih solawate, terus lafat-lafat yang dilagokke mboten ngerubah makna. Misalnya lagunya Siti Nurhaliza, ya Rasulullah salamun alaik. Ayo coba, ayo ben gak ngentekke waktu. Engko ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi. Terus ni wadaraji atfatayaji ratal ala. Wes semono wae, ra usah ditutukne wong contoh mundak ngentekke wektu soal iki wis wengi aku arep. Iya. Sing nom-nom kurang hot pakai lagu dangdut bisa ndak? Bisa, ngapain tidak? Pokoknya lagunya cocok kalih nada sholawate. Misalnya ya Rasulullah salamun alaik. Ayo coba bareng semangat. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa. Nggih terus adfataya jiratal lami. Wes semono wae, rasa ditutukne wong contoh mawon mundak ngentekke waktu soal iki wis wengi aku arep. Iya. Ada yang bilang aku tuh sukanya sama lagu India. Boleh ndak kalau pakai lagu India? Ya boleh-boleh aja. Yang penting cocok. Misalnya lagu India sing kucek-kucek kotange. Yo, lak wonten to niku. Tumpai wae, lumai wae, bojone dhewe, kucek-kucek kotange. Nah, iki bahasa India. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syah wa darat. Wes semono wae, rasa ditutukne wong contoh mawon mundak ngentekke waktu soalnya iki wis wengi aku arep. Tapi kalau lagunya ndak bagus ndak boleh loh ya, ndak cocok dengan nada sholawatnya ndak boleh. Contohnya gundul-gundul pacul.
ndak oleh iku mbok gawe nggo gundul-gundul pacul-cul gembelengan nyonggi-nyonggi wakul-kul gembelengan itu ndak boleh. Ya Rasulullah salamun alaik ya ro itu ndak boleh. Daraji anfata yaji rotal alam kok dadi yaji itu entakoke ustaz Indonesia lah mboten pareng yaji ya lalju lho lalju itu ndak bener. Kalau marhaban ya Nurul Aini kayak yang biasa dipakai Mahalul Qiyam itu kan bagus. Marhaban ya Nurul Aini marhaban api atau dimodifikasi juga boleh. Marhaban tak ke sholawatan terus sing ngarani sholawat bid'ah kupinge ben cureken. Marhaban ya nur aini marhaban jaddal husaini. Ngono aja sembarangan kok lagune digembah dukun. Ada marhaban sedang ngobati nur aini konon katanya diguna-guna Husaini sambil kemet mulut marhaban nambe sahlan. Itu ndak boleh, awas mbok gawe tak ketaki. Kalau mau lagu India kan banyak tuh lagu India yang bisa dipakai. Patah lagu India aki kuli hoya hoben konon katanya diguna-guna Husaini sambil kemet mulut marhaban nambe sahlan. Itu ndak boleh, awas mbok gawe tak ketaki. Kalau mau lagu India kan banyak tuh lagu India yang bisa dipakai. Patah lagu India aki kuli hoya hoben bitare ingka hota he. Angkitmu nek kiai terus gak iso ngono. Kiai saiki iki apa-apa kudu iso. Mulane yo laris. Lho ngapunten sing sepuh nek mboten remen niki nggih metode. Cara untuk merangkul jamaah biar yang mau datang ke pengajian itu semua lapisan, semua kalangan, mulai kanak-kanak sampai kawak-kawak. Pengajian umum kok beda dengan pengajian yang gak pati umum. Ngaji ndek pesantren, kajian kitab mutolaah, ngaji temen. Pengajian umum ya harus pinter-pinter ngemas. Pengajian umum nang metenteng serius. Nah, sing gelem berangkat ngaji nggih ming sing wis mambu-mambu kuburan nika. Nang coro-coro ngono kae gak gelem budal. Kroco-kroco barang ngono ku ya gak gelem mangkat. Halo, Bro. Nah, tapi lek dikemas model metode ngeten iki, coro-coro teko kroco-kroco budal, engko nek wis budal tekan nggon karing gedhiki ndase siji-siji. Ngono carane. Mula kadang ya diperlokke. Ake kule hoya hoben bitare unka hota he कैसे कहो मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है चुरुरुरुरुरुरु चुरुरुरुरु. Lah wong Habib saya mawon nggih ndamel lagu niku lho. Rohatil abtiyaru tashdu niku. Nah iki cocoke kok digawe sholawat badar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Ayo bareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Tekan kono wae mboten usah diparingi cururururururu cururururu, ndak usah. Perhatian, ada yang ndak boleh dirubah, mboten pareng dirubah karena sudah pakem, maka ndak boleh dirubah. Contoh azan. Azan itu ndak boleh dirubah, itu sudah pakem. Pertama dia wajib bahasa Arab, ndak boleh ditransit ke bahasa lain, nggak boleh pakai terjemah. Was bocah nom-nom kok azan gawe terjemah. Allah maha besar, Allah maha besar. Gak oleh. Kena bocah pojok kayak Allah kawedi, Allah kawedi.
Lah nek sing adzan wong Madura enggak malah guyokke. Allah maha raja, Allah maha raja tak ya. Ndak oleh. Lagunya harus bagus, indah, merdu. Kenapa? Karena adzan itu implementasi dari panggilanipun Gusti Allah. Mila neh nglagokke sing sae wong timbalane Gusti Allah. Gek zaman Rasulullah siyen sing ditugasi dados muadzin, tukang adzan niku sing suarane sae, kenceng, merdu, kersane sing mirengke niku remen trenyuh atine kepengin mendatangi. Ngono. Lagune sing sae. Aja nganti adzan mboten ngangge lagu. Adzan gak dilagokke ya medeni wong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi adzan napa nyumet mercon? Sing sae. Boleh mengadopsi gaya Timur Tengah, tiru Mekah Madinah sana. Bagus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek model pojok wadungan kan biasa mawon to adzane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono ae sing adzan bocah nom. Sing adzan bocah umur 24. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Rungokke masjidmu nek subuh. Aku mau tekan kene yang ngono azane. Hayya 'alal falah. Aku asline nek krungu azan model ngono ku kudu tak parani, tak jongkrokno wonge. Lha sing nom-nom ngene iki lho nyandi. Kok tega, kok mentolo, wis mambu lemah dikongkon azan. Sing sepuh mboten azan, sing sepuh kari ndonga, sing azan sing nem-nem niki lho suarane sing enak, sing banter, kenceng, merdu. Panggilane Allah mung dilagokke ngono. Lho sayange sing nem-nem niku do ora gelem sapa masjid, sapa bilyat ae. Pokoke tak dongake sing nom-nom kapan wayah azan sik nang gone bilyat, bilyate urung game areke muga-muga wis game dhisik. Ben iki jamaah semene akeh mandi, rungokke bocah pojok. Sing genah lagune sing sae. Dipirengke lak enak, tiru Mekah. Hayya 'alas shalah. Lak enak to dirungokke. Atau model Madinah versinya beda. Kalau Madinah lagunya Hayya 'alal falah. Enggak tak tutukke kenak sampean kari ngrungokke tok. Aku sing bengok-bengok kaya ngene iki, engko entuke pira ya urung jelas. Sampeyan kari ngrungokke. Maksude entuke ngaji lho, waktune kan dibagi ngono lho. Nah iki wis sak jam. Lagune sing apik aja sembarangan. Kok azan digawe lagu oplosan. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu. Digawe azan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Iki gak oleh sembarangan krungu aku mbok gawe tak gasak. Apa meneh mbok ge lagu si Malakama. Entah dituruti aku mati Allah. Digawe azan. Hayya 'alas shalah, hayya. Gak oleh. Itu ngawur itu namanya sing genah. Lagi mau syairane aqbil alan nafsi. Ono cocoke dhewe-dhewe. Kene suluke wayang kuwi cocoke nganggo basa Jawa. Oh bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir gincang ing sang mawe gandrung. Lak ngoten. Mbok bahasa Indonesia yo elek. Bumi bergoncang-goncang, langit berkedip-kedip. Suluh apa kok bumi bergoncang-goncang, langit berkedip-kedip? Lho kan nek nyanyi lagu Indonesia Raya ku lagu kebangsaan, semangat nasionalisme. Cocoknya bahasa Indonesia. Indonesia tanah airku ngono. Mbok ge cara Ngawi yo elek. Indonesia lemah banyuku ngono. Nek ketemu kono wong Kebumen, wong
Purwokerto kono bahasane ngapak Jawa Tengah mriko. Kaya dadi Indonesia lemah banyune nyong ngono. Azan nopo kok nyong-nyong. Halo. Malah nyawang kotak. Kotak ora ono isine pamerke. Mbok engko ginyo lek gotong. Aqbil 'alan nafsi, adepono awakmu, nilaine awakmu menungsoku sing piye, wastakmil fadhailaha, sempurnakan instrumen-instrumen. Alah ora ngerti neh niki, angel ngomongi wong pojok ki ya. Sempurnake keutamaan-keutamaane atimu dadi wong sing utama. Fa anta birruh la bil jismi insan. Sampeyan diarani menungso iki mergo ruh, ora mergo jisim, ora mergo jasad. Jasad iki rak ming wadah mawon. Nilaine menungso iki mergo atine. Nun sewu, nek wedhus, sapi, kebo nilaine mergo daginge. Nggih mboten? Mbuh gak pati nggih kok. Telat. Lek wedhus, sapi, kebo niku nilaine mergi daginge. Semakin kathah daginge, semakin lemu, semakin gede, semakin larang regane. Nggih mboten? Tapi mboten sedaya lho Bu, kewan sing gede niku larang regane. Kadang ana kewane cilik luwih larang timbang sing gede. Nah manuk kutut niku cilik iso luwih larang regane tinimbang sapi sing gawedhi. Ono Bu, ono manuk. Lha wong aku ngomong durung rampung wis diguyu. Ono manuk duwe suwiwi manuke. Iku mentahe kalih matenge, larang mentahe. Manuk apa? Kok mentahe ambek matenge larang mentahe. Lah nggih manuk kutut wau. Larang mentahe tinimbang matenge, mergi nilaine manuk kutut mboten saking daginge tapi saking suarane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek sapi, kebo, wedhus regane mergo daginge, tambah kathah daginge, tambah lemu, tambah larang regane. Tapi nek manuk kutut nyatane regane mergo suarane. Lah nek wong pojok, wong kuadungan regane mergo manuke. Kok gak nyambung ya? Mergi atine, iman takwane. Mulane nek panjenengan saniki ngrumangsani wingi Ramadane gagal, mau dicoba dites yo. Lulus napa gagal? Ngeyel wong kene. Lulus urun ning kotak ming trimo 1000 ngono iki mau. Ngono kuwi lulus. Wingi Ramadan dilatih kan infak kan sedekah. Sakniki nggih tambah lomane niku dadi kupu. Lah nek ming 1000 ya codot. Mangke wong niku nek tambah rezekine mboten tambah sedekahe niku dihukum kalih Gusti Allah. Wonten ceritane ngoten niku. Ana wong nalika tesih melarat niku yen Jumatan ngisi kotak ten amal masjid 1000. Begitu wis sugih ngisi nggih panggah 1000. Karo koncone dilokke, biyen melarat 1000, saiki sugih kok ya 1000 to Mas. Aku ki istiqomah kok. Sing istiqomah niku sedekahe, nek jumlahe nggih mboten istiqomah. Lek ampun ngoten mangke dihukum kalih Gusti Allah. Setunggale wekdal sing sugih niki wau Jumatan, begitu lenggah wonten kotak amal lewat ten ngarepe sret, ngodos. Ten kene sak celana ngoten diodos sret. Dilebokke 1000, diuntel-untel dilebokke. Kotak dereng mlampah, diteblek kalih tiyang keng wingking, plok mlengah.
Sing neblek niku tiyang sepuh wonge ora bejaji, gak potongan sugih blas, potongane wong melarat. Ngelungi duit niku 100.000. Mas, kagum nih, ya Allah. Wong iki rapati bejaji ngekeki duit 1.000. Tanpa basa-basi dilempit lebokke kotak. Begitu kotak disurung, diteblek meleh. Mas, duit 1.000 sing mbok lebokke duitmu sing ceblok mau kok, Mas. Sampeyan ngodos duit 1.000 iku bareng karo 100.000, mulane tak cukup tak kekno sampeyan. Matur suwun mbok lebokke kotak. Ini dihukum karo Gusti Allah mangke. Makane mau sing ming lebokke 1.000, engko duwite 100.000 ilang paling. Mboten. Bu. Kula panjenengan niki mrawaske duka lulus duka mboten. Mula nek lulus dosane entek di ngapura, mestine sing paling enak niku mati. Swarga kok. Nek Ramadhane wingi berhasil kan dosane di ngapura, bersih dosane, ge oleh rahmat, oleh pembebasan teko neraka. Rampung ngoten kok langsung mati. Wes swarga. Nen saiki urip meleh ngeten iki. Wayang ngaji ngeten iki nggih ganjaran, tapi mungkin ngajine rampung kula nembe salam mawon niku pun mulai pun lambene. Sing kudungan-kudungan niku biasae. Nembe leh 5 jangkah ngono. Mbak, aku wingi lho diencepi ambek wonge. Padha. Aku kinane ya bar diencepi. Lah iya to, Mbak mencap-mencep kaya ayu-ayu wong lambene kaya lambe jaran ya mencap-mencep. Aku ngono ku ya ora ngerti to Mbak, ning apa salahku kok diencepi, prosoku kredit ya wis tak bayari. Makane pun sakniki ayo kula panjenengan diparingi kesempatan urip kalih Gusti Allah niki, muga-muga menangi wulan Ramadan meleh saged nambah kualitasé langkung sae. Amin Allahumma. Mula diparingi urip niki disyukuri alhamdulillah. Sing penting urip, muliyane wis padha mati kabeh, kula panjenengan nyatane sik diparingi akeh tangga-tangga, kanca-kanca, bolo-bolo sing wis padha seda, kula sampean sik diparingi akeh keluarga, sanak, famili sing wis padha mati ning kula panjenengan sik dikeki urip. Pancen urip niki rak mboten pesenan. Panjenengan nate pesen urip napa mboten? Mboten. Urip niki mboten jalukan. Kula panjenengan mboten nate njaluk. Tapi urip niki peparing, pemberian saking Gusti Allah. Nah Gusti Allah niku tanggung jawab Bapak Ibu jamaah sekalian. Gusti Allah maringi urip mboten namung diparingi urip tok. Sedaya kelengkapane urip dicekapi, sedaya kebetane urip sandang pangan papan dicukupi kalih Allah. Kula jenengan mengkari ikhtiar, ngumpulke ikhtiar untuk mendapatkannya. Wis disediani kabeh karo Gusti Allah. Cobi. Napa butuhane jenengan sing mboten disediani Allah? Butuh ambekan disediani hawa, butuh melihat dikasih mata, butuh mendengar kasih telinga, butuh mencicipi rasa dikasih lidah, butuh berpikir dikasih akal, butuh mengambu iya mengambung iya dikasih hidung, butuh merasakan dikei ati, butuh berjalan dikasih kaki iso melangkah kaya iki. Yo hati-hati nek melangkah nunggone wong wedok engko nyaduki barang sing ora-ora. Loh, butuh apa saja kita dikasih. Butuh keluarga, digawekno bojo, digawekno anak. Halo. Butuh omah, disediani kayu, kari bentuk, kari proses dadekke omah. Butuh dahar, niku bahan-bahan makanan komplit, kari ngolah, kari proses, beras, jagung, dele, kacang ijo. Butuh lawuhe, segara sakmono ambane niku keruken iwake. Sik ditambahi kali, diimbui gawekno ayam, mendo, sapi, butuh apa meneh? Donya niki didamel Allah mboten kangge sinten-sinten, kangge menungso. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Gusti Allah sing nitahke kanggo sliramu kabeh menungso. Apa wae sing ana ning bumi, sedaya diciptakan Allah untuk manusia. Makhluk selain manusia iku nunut, amul. Asline sedaya kangge menungso. Allah menciptakan rumput itu ketoknya kan mbah kok gugup kabeh.
untuk wedhus, untuk sapi, untuk kebo, tapi sesungguhnya mboten. Allah ndamel suket niku nggih kangge menungso. Buktine rumput dimakan wedhus, wedhus dimakan kamu. Rumput dimakan sapi, sapi dimakan kamu. Kangge menungso, rumput dimakan kebo, kebo juga dimakan kamu. Allah ndamel buah-buahan macam-macam mulai pisang, pepaya, mangga, salak, jeruk, apel, anggur, sawo, jambu kangge menungso sedaya niku. Ayo bantah. Ya gak kanggo menungso tok, ya kanggo codot bereng. Pinten sing dipangan codot niku sithik, sing akeh dipangan menungso. Jambu dipangan codot paling 1, 2, 3. Niku mawon sisane codot sik dipangan wong pojok. Yo nggih mboten. Allah ndamel liwak ten segara niku rena-rena niku kangge sinten? Menungso. Kucing mek umandas buntut ambek eri. Ngoten mawon akhir-akhir niki kucing geleg gak uman soalnya ana presto. Kan sak ndase sak rine sak buntute dadi empuk, dimplok kabeh kalih wong pojok. Kucinge ling-aling jare kucinge kene ta wong pojok yo. Ayo, Sofi, sampean butuh napa sampean? Saiki tak takoni. Butuh duit napa mboten? Butuh duit napa mboten? Ya nemen butuhe. Ngono ku Gusti Allah sayange kalih menungso. Dalane golek duit niku gampil. Sak kujur awake menungso ki yen diobahke kanthi kreatif iso dadi duit. Ndelok plonga-plongone kaya ora ngandel. Bukteke Bu, bukteke urut keng ndukur menisor niki iso dadi duit sedaya. Ndukur dhewe niki rambut iso dadi duit kok diruwe-ruwe digembyak terus digobekno sret. Metu tulisane clear lho. Sponsor sampo. Rambut dadi duit, gobekno sret, sanslik ngono. Ngisore niku mripat. Mripat iso dadi duit. Contone tukang syuting iki. Bondong nginceng tok entuk duit tok. Mangkane tukang syuting iki rata-rata mripate amba sisih. Nek gaweane ngene terus. Ngisore niku irung dadi duit. Bakul kembang niku iki kembange wangi apa ora, kualitasnya saya apa ora diambus irung dadi duit. Bakul mbako nggih ngoten. Niki dimbel-mbel terus diambu. Ngoten. Ngisore irung niku tutuk. Cangkem niku. Lho cangkem niki iso dadi duit. Contone ya gak kudu aku kok. Mun contoh nggih kathah. Lah niku tukang-tukang parkir niku. Cangkeme diseseli sempritan nglebokke motor ngentokke motor. Prit. Oleh duit. Ya wes aku tiga contoh ya kena. Nyewong contoh wae. Tangan niku ya iso dadi duit. Niki nutuki pentil iso oleh duit tangan. Kerajinan-kerajinan hasil karya tangan semua. Kabeh wis dadi duit. Bokong iki iso dadi duit. Lah artis-artis kae Syahrini, Julia Perez, Dewi Persik, Saskia Gotik, Ayu Ting Ting radhiyallahu anha. Orang gawe dot iki gawe dal. Bokonge diumetno oleh duit. Kabeh iso dadi duit. Aja rame-rame, gak usah bahas karepe bokong. Iso dadi duit kabeh. Mangkane urip niki disyukuri alhamdulillah. Carane nyukuri urip pripun? Yuk urip niki digunakake nglampahi napa mawon sing manfaat ten donya, manfaat ten akhirat. Rasa humek ora melu nyangoni cerewet. Urip niki ayo digawe nglakoni apa ae sing iso njalari kula jenengan nampi rahmati Allah, kula jenengan nampi ridane Gusti. Aja sampai uripe kula jenengan niku damel nglampahi sing iso ndadekke bendune Allah, sing iso ndadekke murkane Allah. Cobi kula panjenengan dipun paringi mripat kalih Allah. Dengan mata ini kita bisa melihat langit yang biru, bisa melihat laut yang luas, gunung yang tinggi menjulang, keindahan-keindahan alam ciptaan Allah. Mudah sekali bagi Allah untuk mengambil penglihatan kita, membutakan mata kita. Tapi kenapa mata ini justru sering kita pakai maksiat? Yang haram sering kita lihat. Kebenaran ayat-ayat Al-Quran jarang kita baca. Tidak maca Quran oleh sak lembar siut-siut. Tapi lek nginceng wong adus kok betah. Kita diberi pendengaran oleh Allah,
telinga dirangkai sedemikian rupa, disusun wapi kali Gusti Allah, sehingga kita bisa mendengarkan suara-suara yang merdu, syahdu, mendayu-dayu, menyentuh kalbu. Tapi justru telinga ini jarang kita gunakan mendengarkan kebenaran-kebenaran dari Allah. Mudah bagi Allah untuk mengambil pendengaran kita dan membuat tuli telinga kita. Saweneng akane ngaji metau wenteng ngene. Mecau icil mbah paham mbah gak, pokoke ketok mecicil ngene aku seneng. Koyok serius-serius. Engko rampung ditakoni, ngaji apa mau? Mbah karo. Nah, sing penting saiki lak ketok mecicil. Coba kita diberi lesan, dengan lesan kita bisa berkata-kata, bisa berbicara, tapi justru lesan kita sering kita pakai mengkhianati Allah, sering kita pakai menggunjing, mengumpat, memfitnah. Mudah bagi Allah untuk mengambil lesan kita, mengunci mulut kita sehingga kita nggak mampu berkata-kata. Coba tau sampean pikir, ya Allah, menungso niki dititahke ning donya asline rak mboten gadah napa-napa to. Sinten sing duwe ten donya niki? Hoi. Ten donya niki dereng wonten sing diparingke panjenengan. Namung disilihke kengken damel, cuman hak pakai, bukan hak milik. Sapa sing duwe ten kene donya? Mboten enten sing gadah. Ten donya niki kalih Allah dereng diwehke sampean, dereng diparingke sampean, namung dikengken damel mawon. Sing diparingke sampean niku benjing ten swarga, resmi punya sampean, diberikan sampean, nggak akan ada yang mengganggu gugat, nggak akan ada yang utik-utik, resmi wae sampean. Tapi lek ten donya niki namung dikengken damel, mulane nggih gantian. Saiki sampean gawe dilungkas digawe wong liya. Oh, rame lu duwe ming titipan mung gantian ae, bingung lah nyuratke duwe tanah sak ilate, bingung lah sertifikatne. Gantian tuh Bu, sampean damel sementara ngoten mawon. Mungkin sampean rampung leh damel nggih didamel tiyang sanes. Ngono kok bingung leh nyuratke, leh nyertifikatke, sampai direwangi tukaran karo dulur, geger karo dulur. Wong namung dikengken damel sementara. Pundi sing diparingke jenengan ten donya kula pengen ngertos. Halo. Lho buktine lek pejah dibeton apa mboten? Saake-ake donya niku lho mati mboten dibeto. Bakul helm niku helme rak kuwatah, mati mboten enten sing helman. Cobi sing nem-nem kula tanglet, pemain bola paling top menurut sampeyan sinten? CR7, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Diego Costa, James Rodriguez, apa-sapa kono? Nek sok nek wis mati sampean titeni budalno kuburan sangu bal pira? Kok loro bal apa sing mbok maksud? Kok loro ya telu sak ndase. Ngomong ngamu niki dereng diparingke sampean tentunya niki sama namung kengken damel mawon gawiyen. Lah nek wis bar keperluanmu ya ben digawe wong liya, paham? Ming titipan ngono kadang disombongke, dianggake, dibanggakke. Pantaskah kita menyombongkan sesuatu yang hanya titipan buat kita? Pantaskah kita menyombongkan sesuatu yang bukan milik kita? Wong ra melu duwe kok disombongke, ming titipan. Sami kalih tukang parkir ngoten nika, dititipi mobil kuwatah mewah-mewah, bagus-bagus, apik-apik, larang-larang regi mobile. Ngoten niku tukang parkire sombong napa mboten? Anggak napa mboten? Kemenyek napa mboten? Masa ana tukang parkir dititipi mobil kuwatah apik-apik, mobilku akeh, tukang parkir sampel. Mbok dititipi mobil kuwatah mewah-mewah regine larang-larang, tukang parkire biasa aja kali. Mboten sombong, mboten gaya, biasa mawon. Mobil dipendet kali sing duwe, cupuk-cupuk. Pancen dudu wekku. Sampeyan cukup, ya gak susah sama sekali, gak sedih. Rumangsa ming titipan ora melu duwe, dijukuk ya ben mboten susah. Lah urip sing bener lak ngoten Bu nggih. Nggih apa sampean kelangan duit 10.000 lemari diorat-arit. Anak disaduki. Lah iya tak jam iki lho wis sak jam 20 menit. Aku tuh sebenarnya tahu kalau kamu cinta aku.
Tapi kita dibatasi waktu sayang. Dibagi waktune kok ya. Kita niki subhanallah mudhun ten donya mboten sangun napa-napa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Niki di berbagai materi pengajian sering saya sampaikan. Allah mengeluarkan kalian dari perut ibu kalian, dari rahim ibu kalian ke alam dunia ini dalam keadaan la ta'lamuna syai'a, tidak mengerti apa-apa, tidak tahu apa-apa, tidak bawa apa-apa, tidak punya apa-apa. Mudhun tentunya mboten beto napa-napa. Mriki nate enten bayi lahir karo nggawa bis. Manusia yang tidak punya apa-apa, tidak ngerti apa-apa, tidak tahu apa-apa, agar hidupnya mulia dan terhormat diberi modal oleh Allah. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ngajak terus sok loyo. Kemudian Allah menjadikan untuk kalian as-sam'a. Yang pertama penglihatan. Indah bahasa Al-Qur'an. Tidak disebutkan mata, tapi disebutkan penglihatan. Karena mata dengan penglihatan itu beda. Banyak orang yang punya mata tapi tidak punya penglihatan. Matanya tidak akrab dengan ayat-ayat Allah, tidak dipakai melihat tanda-tanda ciptaan dan kebesaran Allah untuk diambil hikmah dan ilmunya. Motomeng. Itu namanya punya mata tapi nggak punya penglihatan. Wa ja'ala lakumus sam'a, pendengaran. Pendengaran kalih kuping nggih beda. Kuping niku kuping, pendengaran niku pendengaran. Banyak orang punya kuping tapi nggak punya pendengaran. Kuping mung digawe centelane kacamata. Kaya irus dicentelke. Mboten damel mirengke nasihat-nasihat kesaenan. Wal afidah, yang ketiga dibeti hati dan perasaan. Ini yang paling mahal nilai manusia. Tapi sekarang banyak orang yang sudah nggak punya hati, nggak punya perasaan. Kata napa mboten? Kata istri itu udah tahu kalau suami kerja keras banting tulang untuk siapa, kalau nggak untuk istri. Itu ada istri yang nggak tahu terima kasih sama suami. Itu namanya istri nggak punya hati, nggak punya perasaan. Yang kakung rawuh le nyambut gawe, saya mboten pikantuk asil. Sing putri le nyambut ning ngarepe omah wis karo raine ditekuk, cangkem irung bathuk dadi siji. Lincip. Nanti gorene duwite. Gak entuk duit. Engko iso gak entuk duit, nyambut gawe gak entuk duit wong lanang apa? Sing lanang kari kleng-kleng kaya belo ketulup. Itu namanya istri yang nggak punya hati, nggak punya perasaan. Suami juga gitu, tahu kalau sampean kerja bisa tenang itu karena jasanya istri yang di rumah jagain rumah, ngeramut anak-anak. Lho umpama anakmu gak diramut istri, melu ngerentep lah nyambut gawe apa ya iso nyambut gawe sampean. Maka kadang ada suami yang suka kekerasan dalam rumah tangga, suka menyia-nyiakan istrinya. Itu suami yang nggak punya hati, nggak punya perasaan. Padha ana jamaah pengajian ngerti kiai ini arep pindah ngajine ya wis suwe kok gak gelem rampung ngono ku ya. Jamaah nggak punya hati, nggak punya perasaan. Gek sing ten mriko pun sami ngrantos lho. Duh, kalau modal pemberian Allah agar manusia terhormat tidak dimaksimalkan, boten didamel kanthi sae, penglihatan, pendengaran, hati dan perasaan, maka wujudnya menungso tapi nilainya lebih rendah daripada binatang. Ulaika kal an'am balhum adall, mereka itu lebih sesat daripada binatang. Mereka seperti binatang ternak, bahkan lebih sesat daripada binatang. Mula menungso yang kelakuannya welek niku lah identik dengan kewan. Lah akeh to wong sing diwadani kewan. Woi. Wong sing gruwagas suka korupsi ngono ku julukane lah tikus. Nggih mboten? Apa pekerjaannya tikus? Tikus itu suka mengrikiti.
menggerogoti sesuatu yang disimpan rapi-rapi. Bareng wis disimpen rapi dikerokoti tikus. Duwite rakyat wis disimpen rapi-rapi dikerokoti tikus. Wong lanang sing celutak ya jenenge kucing garong. Mulane ana lagu ya jenenge keong racun. Lah dadi kewan kabeh to menungso nek wis kelakuane elek. Oh sing doyan wedokan diarani buaya darat. Wis ngoten niku. Dudu bojone kok kumpul kae diarani kumpul. Padahal jane lak kumpul wong to kuwi. Lek ngoten niku. Dadi nek wis elek lebih sesat daripada binatang. Akhirnya dadi isen-isene neraka. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Gusti Allah yang ngendika yakti temenanan tak beki neraka jahanam kuwi kebanyakan isine teko jin kalih menungso. Kenging napa? Lahum qulubul la yafqahuna biha. Mereka punya hati tapi mboten purun angen-angen, mboten purun ngraosaken tanda-tanda kebesaran Allah. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Dheweke duwe mripat tapi mboten didamel ningali ayat-ayate Gusti Allah. Walahum adzanul la yasmauna biha. Mereka punya kuping, telinga tapi tidak dipakai mendengar ayat-ayat Allah. Mbuh, dok lengak-lengu nyawang apa? Karena nek saire Roma Irama niku tak buta dua mata namun tiada melihat, tiada tuli telinga namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya, yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ngombe dhisik ya garing bro gorokane kok ya. Bismillah. Pahite ra karuan mergo gulane larang. Kebacut tok panitia yo. Wis kadung ya wis. Lek dikai mripat mboten digunakake kuping, mboten digunakake perasaan, mboten digunakake. Yo dadi isen-isene neraka kalau wau. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia karena mereka tak menggunakan segala indera yang diberikan. Kowe kok domblong? Punya akal tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa, punya mata tapi tak melihat, punya kuping tapi tak mendengar. Apa? Enak? Enak kare ngrungokke. Sebagai manusia yang punya perasaan, kalau tak kenal Tuhan maka seperti hewan. Abe ngombe neh kepahitan. Perasaan kali hati niki lho sing mulai hilang. Kula beberapa waktu lalu, entah berapa bulan yang lalu niku Bu wangsul ngaji ndugi dalem niku ningali TV kula. Karepe kepengin ningali berita, enten berita nopo. Pas kula puter niku kok enten acara kewan sing aneh-aneh. Pokoknya mbah acarane apa gak penting, sing penting kula pek ilmune. Ana acara kewan, pas niku enten kucing. Niku manak. Mosok kucing babarke wis manak ngono. Anake niku cemeng, dudu pedet. Lah nggih lak bener to. Lho mantun manak niku si mbokne kucing niku mati. Akhirnya anake sing cemeng niki kecel mboten enten sing ngramut. Lah terus konangan kalih bedes. Diramut Bu, kalih bedes niku didilati, diramut, dipundhut. Terus
disusui keleresan bedes niku nggih tepak gadah anak cilik-cilik ngoten disusui bedes diramut sampai gede. Kula niku mikir subhanallah iki ana bedes ae duwe pri kebedesan. Bedes saja punya pri kebedesan. Sekarang tuh banyak manusia yang sudah tidak punya pri kemanusiaan. Lah wonten to kadang ibu-ibu niku babarke putrane piyambak nembe lahir langsung dipateni. Ya Allah, iku manusia yang enggak punya pri kemanusiaan. Kata wong bedes saja punya pri kebedesan. Lah kok manusia sudah enggak punya pri kemanusiaan, berarti manusia yang seperti itu jelas kalah karo matur suwun. Zaman ngomong bedes kalah nyawang kula. Ya Allah. Makanya beridul fitri berarti kembali kepada fitrahnya manusia sebagai manusia yang betul-betul manusia. Manusia yang manusiawi, yang nilai manusia itu ada di hati. Bukankah Allah menilai manusia itu dari hatinya? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum. Gak ngerti ya wis. Allah tidak memandang dan tidak menilai kalian dari wajah kalian yang cantik, yang ayu, yang ganteng, yang tampan, yang keren, yang trendy. Bukan pula dari bodimu yang gagah, tegap, perkasa, atletis, sehat, kuning, kulitnya sauntu-untune sisan. Kalau perempuan yang keboy, semlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menol, semok, kebelenok, kemontok, kementek, kemolek, kinyis, mingis, mentong, moblong, belongor, monyor, mboten. Bukan dari materi, bondo donya, harta benda, kekayaan, sugih, mboten. Bukan dari titel, gelar, jabatan, sing macam-macam, ono SPD, sibuk, polai dewe, apa SAG, sarjana alam gaib, macam-macam titel. Bukan dari pangkat, derajat, kedudukan, ndak. Kalau dalam pandangan Allah antara camat karo sing adol tomat podo, sing lurah karo sing bakul gabah podo. Kari ngajine sregep endi? Ngajine sregep bakul gabah ya luwih derajate luwih mulya bakul gabah timbang lurahe. Endi lurahe? Ngono Pak Lurah. Ketakwaane sing dinilai niku. Camatone ora tau melok ngaji, salate ora tau jamaah ya. Tapi nek camate sregep ngajine, uripe didamel manfaat. Ya Allah, wilayah kecamatan Kuadungan sakmene ambane aku dipercaya dikai amanah, tak usahane tak makmurke, pendidikane tak tingkatke, pelayanan kesehatane tak gampangi urusan apa-apa. Uripe betul-betul manfaat ke rahmate Gusti Allah diparingke ten ngene Pak Camat. Ngono. Periode maneh munggah dadi sekda. Nek urung kedisian mati. Wong kabeh yo arep mati kok. Lho nggih mboten? Ngono. Gusti Allah yang nilai niku saking ati. Nah, saiki atine menungso niku ana sing jembar, ana sing sempit, ana sing ngombo, ana sing ciut. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga rutin nderekke ngaji ngeten iki atine tambah jembar. Wong niku nek atine jembar, meskipun gadah masalah sing ageng-ageng, gampil leh ngadepi. Atine jembar kok masih banyak ruang-ruang yang kosong. Gak gampang panik, gak gampang stres, gak gampang depresi, gak gampang kalut. Kan masih banyak ruang yang longgar. Tapi kalau hatinya sempit, masalah yang menurut umumnya menungso ku remeh banget. Wah susah, bingung, gupuh, nopo atine sempit, atine ciut. Taman mirengke napa mboten Bu? Tiang niku nek atine pun jembar, luwih jembar timbang segara, atine ombo luwih ombo timbang donya. Tapi atine ciut ya luwih ciut timbang lenge semut. Saestu niku, tiang niku nek atine jembar, atine luas, lapang, ngadepi masalah yang menurut umumnya menungso itu berat, menurut umumnya menungso itu sulit, bisa dihadapi dengan mudah. Padha karo tiang manggon no lapangan sing luas, no lapangan sing ngombo banget. Kumpul kalih kewan sing ageng-ageng niku ana kebo, ana sapi, ana jaran, santai.
santai. Padahal kumpul karo kewan gede-gede kok santai. Entah sik kathah panggenan sing kena dinggoni wong panggenane amba. Paham nggih? Tapi nek ati niku sempit, masalah cilik, masalah gampil remeh banget. Ngoten niku bingunge ora karuan, susah mboten karuan. Padha kalih tiyang manggon ning gone panggonan sing ciyu tok. Kumpul kalih kewan cilik lak gubo. Ngapunten ten jero toilet, ten jero WC nang kumpul kalih ana coro klemer lak bingung. Padahal kewane ming cilik coro kok bingungke. Soale panggonane ciut. Duwe masalah ming cilik, gak diwawuh karo tangga, gak disapa karo tangga, ngene bingung sumpek sampai gak iso turu ketap-ketip. Mergo atine ciut. Sembarang dipikir, ana tangga bangun omah ngono ya ketap-ketip. Atine ciut tok. Tanggane sing dipikirke wis turu ngorok, ndekne ora iso turu ketap-ketip. Akhire tanggane iso tuku mobil, dhek ya ketap-ketip. Tanggane berangkat haji, dhekne berangkat nang rumah sakit mesti. Mergo atine sempit, ono masalah apa terus dadi ruwet, dadi bingung, sembarang dipikirke. Mosok ana tangga sing wedok ayu sing lanang elek ngono ku ya ketap-ketip dibahas. Deloken to, Mbak, deloken Mbak kalih sing lanang ganteng. Sing wedok ayu, bareng sing lanang delok, Mbak, delok. Nang sing nglakoni ora piye-piye kok sampean melu umek to, Bu? Masalah sepele ndak usah dipikirin nemen-nemen. Ayo atiku sing jembar. Bapak sampean yo ngono. Masalah bojo tambah lemu ngono dibingungne. Tambah lemu gak ya wis rasa dilokke, disyukuri alhamdulillah empuk. Nah sampean seneng ndek bojo kuru, mlaku seyek kena kipas angin guling ngono. Wong wedok didemek watuk dibukke mengi, nang wong wahing mencelat ngono iku. Seneng sampean. Nek atuk sing lemu enak kena gawe tenger kalau bojoku. LGX lemu ginuk-ginuk. Tambah enak pemeneh nek wayah banjir, enak, ora usah golek perahu wis. Arep nyelametke barang-barang bojone kon mengkurep ngono ae kan wis kambang. TV munggah, kursi munggah kari nyurung. Ora usah dige masalah. Ngono kok bapak-bapak bojo tambah lemu ya dilokke. Dudu omahe sing tingkat, awak tingkat 3. Yo ngamuk to Pak wong wedok dilokke ngono. Wong wedok niku mboten kenek dilokke. Diomong saene mawon, ken tambah sae. Niku rahasiane. Memang perempuan itu sukanya kan kalau dielem, diperhatiin, gimana betul? Loh tenan. Nggak percaya coba nanti perhatiin istri bapak sampai rumah praktek. Mang sawang, bojo sampean dipandeng, nek perlu 15 menit aja ketip. Sampean sawang, kok wong wedok terus keloget. Nyapo to Pak, nyapo, nyapo. Ini sampean pandeng, nyapo to Pak, nyapo. Oh nyawang bojone dhewe. Biasa ae gak ngene nek nyawang nyawang. Biasa ae gak ngene. Aku lho seneng nyawang sampeyan. Cok ngono nyawang gak tekmu. Saweneng. Nek sampean ngelem gak usah akeh-akeh sithik ae. Sampeanku tak sawang-sawang tambah tua kok tambah elek. Tambah ya apa ngono lho, Bu, sampeanku nganggo klambi apa-apa kok jan pantes, wis gandes luwes ngomong wedok terus jentit. Oh, sawen. Aja kathik mbok lokke, ngamuk. Ngamuk mesti ngamuk. Arep nyang pasar nganggo klambi apik njaluk pertimbangan. Karepe kan yo sing lanang ben bangga bojone pantes. Pak, aku nganggo klambi iki pantes ya, Pak ya. Pantes apa kaya lontong. Yo ngamuk wong wedok. Omongen sing apik. Aku lho Bu, ndek bojo sampean iki bojo Bu, masyaallah tak syukuri alhamdulillah. Aku soleh bojo sampean yo gati, ayu sregep. Wong wedok nanti lokke ayu sregep. Kok langsung nang pawon korah-korah. Nyapu, mbah-umbah, nang petuk apa-apa digotongi kabeh. Wis kudu usung-usung ngono. Nah wong wedok nanti lokke. Sampeyan lho Dik, wis ora ayu. Kemayu, beler sisan. Nah wong wedok dilokke ngono ya klimpruk. Glimbung emoh nyapa-nyapa.
Nyapu omah kotor ya ben, mboten ngurus anak rewel ya ben, wis ndak ngurus, kono apa-apa moh, masak ya moh, kon adus lho moh. Dek wis kate magrib nang adus, mah kok elek kok adus. Tambah elek. Ngono carane. Maka niki pentingnya halal bihalal di situ. Halal bihalal itu yo artinya secara simpel ngene. Iki sakjane aku kepengen nerangke tatanane ati tapi kapan-kapan lek diundang meleh. Iki insyaallah iki ono jadwal meleh kula ten mriki. Soale nek gak salah panitia ki njaluk jadwal langsung loro mbok telu ngono. Mesisan. Loro nggih. Berarti 2015. Tapi yang mboten pas malam Ahad pagi. Mboten. Yo kudu ngalah ambek aku. Yo menyesuaikan yo. Ngapunten, nggih muga-muga bakdone niki terus pengajian rutin Ahad pagi niku sing rawuh nggih kewadah ngeten terus. Yo Ahad paeng. Kok yo eling dinane tapi kok gak tau mangkat kowe. Yo abot karo Mahabharata. Melu ngaji yo ketinggalan Mahabharata. Iki aja sangkingane Pak Anwar Zahid yo ora mangkat aku. Ya nggih napa mboten? Lho ngaku. Halal bihalal niku pertama menghalalkan yang dulunya haram karena Ramadan, begitu Ramadan selesai kembali menjadi halal. Aslinya halal, begitu Ramadan jadi haram, Ramadan selesai kembali halal. Contoh, minum kopi. Halal, pokok gak colongan loh yo. Halal, begitu Ramadan siang hari minum kopi hukumnya haram. Tapi setelah Ramadan selesai minum kopi siang hari malah jadi halal meleh. Lah mergo halal nggih pahit tok. Gak sida. Kepaiten. Dahar niku aslinya halal di siang hari halal, begitu wonten wulan Ramadan dahar siang hari haram, Ramadan selesai kembali menjadi halal. Halal bihalal, kumpul kalih garwane piyambak, rungokno garwane piyambak halal di siang hari, begitu bulan Ramadan datang meskipun kalih garwane piyambak di siang hari hukume haram, mboten pareng kena denda. Kok guyu? Begitu Ramadan selesai sak katokmu halal. Yang kedua, berusaha menghalalkan kesalahan kita kepada sesama dengan cara minta maaf dan saling memaafkan, karena dosa-dosa yang berkaitan dengan Allah sudah diampuni, tinggal dosa dengan sesama manusia. Mulane pentingnya niku halal-halalan, menghalalke kesalahane, menghalalke dosa-dosa. Ini namanya tiang kumpul niku mesti nggak ada salah. Halo Bapak non sewu, Bapak sudah memaafkan Ibu? Jawab toh yo. Bapak sampun memaafkan Ibu Bapak dari lubuk hati yang paling dalam. Nah sing wedok kok guyang-guyu. Alhamdulillah yang sampun di sepuro. Ibu sudah memaafkan Bapak? Saestu senakal apapun dia, meskipun Ibu sering disakiti dan dikhianati, meskipun Bapak kalau ngasih uang belanja Ibu cuman 300.000 tapi kalau kasih ke rondo 700.000, tetap Ibu maafkan? Tidak dimaafkan Bu? Jahat. Gini loh Bu, kalau Bapak tidak mau memaafkan kesalahan Ibu, demikian pula sebaliknya kalau Ibu juga tidak mau memaafkan kesalahan Bapak, sungguh penderitaan yang mana lagi yang harus dirasakan? Loh iya kan?
Ibu kalau menyakitin bapak belum dimaafkan nama bapak, itu dosanya besar banget loh ibu. Ibu kalau keduluan mati bapak belum memaafkan, itu ndak bisa masuk surga. Ngono ku kadang ngono wong wedok njaluk sepuro sing lanang gak di ngapura ngoten niku mboten sedih, biasa. Biasa. Pak, aku sing salah njaluk sepuro. Gak kata sepuro. Durung garing iki loro atiku. Gak mbok sepuro, Pak. Gak mbok sepuro, ya wis. Engko bengi aja turu awor aku. Yang estri ngoten niku atos atine kathah dosane. Wis tubuh. Betapa menderitanya diciptakan berdua sebagai suami istri itu kan harusnya saling membina kasih sayang. Nggih mboten. Lah terus kalau gak sepuro-sepuroan kumpul sak jero omah neng seringkut-seringkutan, sing lanang ketemu sledot, sing wedok ketemu sentiet. Sing lanang sledot, sing wedok sentiet. Turu wong loro sak kamar, singkur-singkuran. Wis padha tuweke, padha watuke. Kapan sing lanang watu? Sing wedok nyaut. Sing lanang sing wedok. Niku lek gelem turu sak kamar. Kadang sing lanang iku diobrak kok. Turun jabah, aja turu kene. Turun jabah. Sing lanang ya kluyur sarungan tok. Ya kalau rumahnya gede, ruang tamu, ada kursi, ada sofa, sok turu nang kursi. Lah nek rumahnya cilik, enggak ana kursine, enggak melungker nang ndukur meja. Namanya rumah tangga itu kalau bisa kan bahagia dunia, bahagia di akhirat, jadi suami istri di dunia sampai nanti ke surga. Amin Allahumma. Koyok rumah tanggane Kanjeng Nabi kalih garwane, Nabi Ibrahim kalih garwane, utuh mulai donya ngantos swarga. Mpun ngantos koyok Abu Lahab sak bojone neraka karo-karone. Mpun ngantos kados rumah tanggane Nabi Nuh. Nabi Nuh niku sing kakung solih tapi sing istri kafir. Bincing ten akhirat sing kakung swarga sing istri neraka. Nak ngoten Bu nggih. Nabi Nuh swarga. Terus garwane sinten namine garwane Nabi Nuh? Wonten sing ngertos? Mboten ngertos nggih. Garwane Nabi Nuh niku namine Bu Nuh. Niku kok mbok guyu to? Lah nggih, sinten namine garwane Nabi Nuh niku? Bu Nuh. Garwane Pak Lurah kan Bu Lurah. Garwane Pak Camat Bu Camat. Garwane Nabi Nuh Bu Nuh. Garwane Nabi Lut ya Bulut. Niku benjing sing Nabi Nuh Nabi Lut lak ten swarga. Lah garwane ten neraka. Mboten enak. Nah carane nggih niku ngapura-ngapuroan. Wes jam 10. Iki wis padha ngaji 2 kali iki. Sampun. Pangapunten ingkang agung. Kurang ngundang dhewe. Jomeng nunut nggih, sampai jumpa tahun depan di tempat ini. Saestu Bapak Ibu kathah ature nggih mesti kathah lepate. Matur suwun Pak Camat, Pak Lurah nderekaken ngaos kerawuhan panjenengan. Ngapunten sanget jenengan boten diparingi wekdal nyambut Pak Lurah. Pak Camat mboten dipun paringi wekdal sambutan keranten dalem waktunipun terbatas. Pangapunten sanget mugi dipun sarengi hidayah Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa sunnatana sunnatan mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi
فيه تفرقا معصوما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur suwun kawit katosanipun salepat lan khilaf nyuwun gunging pangapunten. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.